Semar Badralaya. Wani munggah Sitinggil Binaturata negara Ngamarta tanpa timbalan ingkang sudi mestani kula menika Prabu Kusuma. Prabu Kusuma bocah saka ngendi? Kasatriyan Madukara. Kok kowe iso nulis Satya Madukara awit pundi dawuhipun Ibu Betharis Prabu kula menika putra Madukara, putranipun Raden Janaka menapa leres menika negari Ngamarta. Ya pancen bener Dimas Janaka dumadung dawuh kados pundi diupadi anakmu kula boten rumaos wijekaken pawongan menika. Wah, ora gelem aku kowe. Jira-jira gelem aku ijak-ijak. Saksine kula. As pripun? Yen ngeten iki jenengan lajeng oyak-oyak ngoten napa? Lakon buban doyak-oyak. Setengah telu sik. Menika saksinipun kula, menika putranipun Bathari Supraba. Kamangka Bathari Supraba menika garwanipun Raden Janaka. Kula aturaken iki kepiye Dimas? Inggih kula akeni ditampa nanging kanthi sarana kowe kudu iso boyong pukulun Bathari Sri tedhak ing Marcapada kanthi sarana nganggo wahyu katentreman. Inggih yen katunjuk pamit Kakang Semar derek monggo dherekaken.
atas swara napa dipukul balik wis tak udan ora ndak parang rada parintosa gene adeni atas swara yen mengkono kowe iki tumindakmu culika ayo aku sampurnakno cinarita kocapa Begawan Gembung tanpa sirah sampun den rungket kalian Prabu atas swara moyah nayuk Baskara Titiwangsa Begawan Gembung tanpa sirah den cocok mawi pusaka ligan dadi cacat netra Prabu Antaswara den ketak kalian Begawan Gembung tanpa sirah dados walang kopo sepatologi Begawan Gembung tanpa sirah dados walang sawit mabar kowe paragon Wanudya menika nanging kula kedah sarana sowan wonten negari Ngamata wis kelakon. Menapa sinuwun Sugeng Rama Sirna kaliyan Atmaja kula utawi Kangmas Antaswara dados walang kopoh walang sanget wis tekan mangsane titi mangsane wong atuwamu klabuhi anak yo mangkono Prabu Kusuma kula tendhawuh oh Prabu ayo mujuk ana ngersani sinuwun Yai Prabu Puntadewa muga-muga kanthi sarana iki mengko tumurun mayu katentram enggal tumurun ing Marcapada monggo kula diragekaken
Kados pundi Koko Prabu?